Nggih. Sa daripun nggih, nggih punika tari remong. Ingkang badhe dipun betahaken ya Mas Mbak Gus Muri nggih Wanda Jati kali Mbak Nur Aini. Kula aturi sekar saking Palenggahan ingkang kalau sebab sebatus pantes sing siang menika kula aturi panjenenganipun ingkang kula sebab juga Gus Muri Wanda Jati Nur Aini. Hai
sugeng siang para rawuh sedaya monggo pinarak ingkang sedaya langkung prayogi amaringana mulane kabeh wae ayo podo muji syukur ayo podo muji syukur syukur ayo aja lali karo sedulur budaya kita budaya kang luhur maringi wawasan dateng sedayaning mitra monggo ningkatno gelareng budaya cekap semanten atur kawula mbok bilih lepat nyuwun ngapura
sumrono eleng lo kita kabeh jange lunga karepmu apa ya iyo panutan agama iku kabeh lakonono kita iki titah wajibe kudu ngibadah madhep sing kuwasa mugi Gusti midhangetno sing madhep lan sing kiamat kita besok munggah suwarga Bengawan Solo riwayatmu ini dari dulu jadi perhatian insan ya di musim kemarau tak seberapa hujan air mengalir sampai jauh itu berau riwayatmu dulu kau pedagang selalu ikut itu perang
lebur maneh mencelok neng tari. Ojo ngenyek mas karo wong wedo yen ditinggal lunga setengah mati. Omah gendeng mas tak sapun nono abot enteng tak lago nono. Thank you.